Oke guys, kita sudah tiba di stasiun Randu Blatung. Mau ngapain guys? Iya Pak ya. Nah kok gini? Iya gini, udah ketik. Ini terkait teman kita guys, kerja di Semarang. Oke, cari. David, oke, cetak. Oke guys. Untuk gerbong nomor berapa lagi? Nomor 9. Nomornya tempat duduknya 20. Oke. Yo, tadi sih, gini sih. Oke guys, respon nyata. Ini ceritanya anu guys. Mbak bukan lagi kulit anu, pecah betul. Nah, ini kan aku tak akan pergi ning kono. Mumpung ini lagi libur. Gak mergawe nganggur ya takon wangi-wangi lah. Semono kok ya sak kuate dadi yo karo latihan barang guys. Mane santai ae, mane yo dinikmati ya kerjane itu. Pola yo nasa gitu. Iya. Oleh karane sasi pinter yo. Lanjut. Ngono kan kancane cah lanang nek padha nek isak kuwe bocahan kono padha. Model lanang kan penak. Model lanang kan penak. Jadi cara menawan petakok toko apa tuku mangan ning ndi, lalu ning ndi kan penak yo karo cah lanang. Wong arepe kono yo warteg. Dadi engko kowe nek wis medun kok stasiun kan tani ning ruang tunggu ae. Ning ngenteni ning ngene iki. Yo, kan kono kan wis metu kan metu wong gogol gitu. Kan ada tulisan ruang tunggu kuwi ngenteni ning kono ae. Bro, bang mobilnya kan mlebu nek. Sip parah. Wis di nomor kan dikne WA nang. Iya. Ya wis. Ya sing iki ceritane guys. Aku kan wis gak iso diturun mono. Jane aku terus yang pertama ya anak tawane anu wis bergawe. Jane aku boger lho, bojoku wis mateng tuwa iki gak iso. Lah tinggal roro dang brojolak malam. Iya. Yo ngene iki dadi kita nganu teman ya ben lak mergi lah daripada nganggur di rumah yo. Mesti akeh yo disyukuri ae. Mergi ning rantauan kan iso. Wong pergine yo penak bengko sejipang. Engko nek ning tokone kan ku wis ana tulisane. Engko karek ngapal-ngapal lah cara mono. Rejo rokok kan ana tulisane. Paling yo terima karek yo ning bang bule biasa lah kok gini bendo to lho pergine santai. Iya. Ini kali yang biro. Kan iki jam. Oke. Kilo jam 8. Iki tibane ning Semarang jam 10. Jam 10.13. Jam iki lagi jam piro iki? Kan iki sih wis. Wis karek 20 menitan. Daripada keri kan mending luweh ngenteni ya. Sepur kan gak iso dinteni. Iku kerja sesuai ngono. Engko wis dicek kondur lho. Dicek dhewe. Kayak siapa KTP kan yang belum mlebu wis dicek ning kene iki. KTP nang iki tono. Wis engko bar bisa ini, kono wis medun tak sanggo ngono kan. Apa maneh tawang ngertian tawang. Motor dulu jero. Yo dalu Yo dadi wis cedak. Wis engko cara menawa nek numpak nek wis apal yo wis tau mulai kare numpak angkot sediluk lo medun pom bensin mlaku ngono yo wis teko. Sok belek cara mono mulai. Aneh tadi petok kan penak lah numpak angkot 5.000 tok. Sok yo tiket iki sing yo paling nek saiki itu kan pesene online kan rada luwung kan. Online iki. Online dek. Nek biasa nih ini paling yo 50.000 lah. 50 tidak wis mentok. Kok nek wis lalu kebenaran lagi cek ngono mlebu. Apa wis ana sik rasem tututan saya, aku saiki gak rokok baru prai wis total. Tapi nek njero jujur dudono ki engko. Pas mudik kan tau nge-vape padahal mah. Apa neni ya? Nge-vape yo ora. Gak oleh. Kan cara mana dine asine rusak. Yes guys, tak sambung nang engko ya iki wis entek temen. Engko wong ben kerjane Semarang, wangi mbake ya. Cuman yo sing betah
Bagian kota wis ngono kuwi. Wis momen Betah-betah yo no. betah-betahno. Oke, oke. Oke piye nang omah yo roh dhewe lah keadaane lah kaya ngono ki lah. Kuntang-kuntung malah ngentekno dhuwit. Lah yo ora. Ngentekno dhuwit. Ngopi mesti yo udut mesti. Yes, guys, tak sapa lagi kok ya. Yes. Iki tekane kami. Jawa ndik kae ngene. Stasiun Ngulung. Tak-takno. Jane aku malah aku wis gak iso guys. Jane yo pengen nganu metu neh saka omah. Tapi wis dikit tanggungan ya alhamdulillah warga omah ya wis kecukupan guys. Alhamdulillah paling jalan rezeki. Kamera aku bluruk. Guys. Wes, rumahnya siapi KTP ambek itu mau ngetek kok terus jedit. Wes mlebu. Mau dolali jiko neh KTP nang kok tinggal. Sarapan ngono. Sarapan kok ning kono medone tukokno sarapan bos sing. Oke, wis ngono ki kancane calana kan penak fix. Dadi iso takok-takok apa kan gak gengsi nang wong wedok. Ora ya nek kanca penak ngono. Iya, cah kono nek jenenge sapa aku ya wali ya bare ya. Bisa Semarang dhewe. Gak tanggane Mbak Ibu, bojone Mbak Ibu ngono. Cah kratenan ngono. Bodo nek nane jane kon remo. Mari wis betul. Bodo jane buka, jaman kae bodo aku buka mah bodo. Alah wong ya ora wame. Soale kan pinggir. Ya dalan ini ki lho, Bek. Dalane wis coran, cuma kan daerah kono ki cara menurut ki perumahan padat ngono. Nang Semarang kan ora gede. Tembusnya dinding-dinding kan perumahan padat. Ya enak perumahan gone ngarepe toko pegeni lanang-lanang padha ae toko apa kok gini mayang niki mau lho ya perabotan nek kae toko baju gak mlaku Bener-bener iku. apa Toko vape terus. dik kae Oke. Mas ki bakal vape dik kae terus alah nge-vape kan zamane urung legal kae kan terus dijual ya kan Terus ganti iku. maune ya wis toko kelontongan kae cuma kan dijek-jelek sing sebelah dienggo kafe sing sebelah warung iki gedhekno mergo warungan ngono kan kafe kan wis gak enek tenagane kesel dadi ditutup di warungnya gedhe. Jadi ke tempat kita nongkrong ngono. Rame wis zaman kayak nute cah sekolah. Kuliahan kan mutune bengi to. Dadi mergo sekolah kan. kuliah kampus cedak, kampus cedak, Masjid Agung cedak, pokoknya cedak kabeh ya. Saya cuma malam minggu ke jalan-jalan di Masjid Agung, so. Ini sepur banyak bobot, itu jaga tenang. Waduh ya, pengkoh ya. Ya aku turu ae. Belut ya. Ning kono pengen turunin dhuwur, pecah stok kan turunin dhuwur, Mbak Yu saiki turun warung paling ku nek wis enek kancane mau balik nang omah. Kan wis di omah dhewe. Mene kan digo ngancani cah siji kuwi. Momen wis enek regane kabeh awakmu karek nganu lah, apa? Ngapal-ngapal rego. Engko terus nyusuk-nyusuki wis momen ya duwe sing kono. Kok nek wonge pendakwaan arep dodol ngono ki wonge marorono. Jika duwike kuwi dienggo blonjo entuk piro. Ya ape rokok ya rokok, acara-acaraan ngono ki yo pengen enak ya tuku. Ya cacah kuwi penak we, wis ngopi wis ready, kan cepakan kopi-kopi. Penak nggone. Aku pengen, aku 5 tahun, Bek. 5 tahun gak kayak mesti 5 tahun, Bek. 2 tahun di Jakarta, 5 tahun di Semarang. Setahun ning Cepu, 8 tahun mergawe gak tau omah. Cekatis bojo kok cedak. Nyanyi ado ora nyantol belas. Wis ora jodone guys ya ono. Sebenarnya edak-edak. Cedak guys. Wis ne wong mergawe guys yang rantau jane yo pengine untuk merantau sekali untuk calon delalah gak nyantol. Nyantole mergene omah kuwi. Disyukuri wis tujuane tak ambungane mantani support teko.
Manteni sepure guys. Wis pesen tiket saka Semarang, wis dipesen tiket, dadi tinggal menjemput nek tekan kono. 10 menit nengkas. Ini nomor gerbong songo. Gue terus tempat dudukmu ini nomor 20A. Nah, kan ada tulisan itu. Gerbong ini nomor songo mundur ono paling ini. Nah, gak sesuai. Cuman biar Ya kok kadang digolekno anune ya iki pegawene. Tapi yo mbok golek dhewe kan yo iso lah. Apal-apal penak. Numpak sepure. Numpak motor ki selang. Bolak-balik motornya Semarang walah limpek. Pertama nek semangatnya ini apa mulai lereng prei mergawe. Semangat. Bareng mangkatnya ya kuasa. Aras-arasan arep mangkat. Nek wae prainan ini kan penak, Mbak. Walah numpak motor ya santai. Wis guys, nunggu dulu. Oke. Oke guys, saatnya kita sarapan dulu setelah nganter bocah mau guys yo nganter kancane untuk bekerja di Semarang. Nah, ini lawoke guys. Lawoke. Engko jangan koro enek. Iwak balungan guys. Balungan kir. Kiwe ayam cireng pedas. Kita masak rica-rica guys mau sore. Terus balung-balung sok apa campur ambek sayur oke jenis guys yang arahnya lah kok kudu letot enak omongan sayur koro mantap kita makan di samping rumah. Bapak lagi membuat roti bak. Sarapan kita pakai ini aja. Oke guys, kita saatnya makan sarapan pagi. Gimana sarapan bareng terus bocah guys. Yo, alhamdulillah senang guys kancane sudah mergawe ngono guys yo. Walaupun awake dhewe iki jenenge butuh gawean cuma kan yo bisa nang makan wis gawean. Jadi sapa sing nganggur ning kene kancane yo kita salurkan untuk bekerja. Nek cah nom seneng iso merge ngono iki, guys. Dadi gak gengsian padha merge dhewe. Engko semen mulih yo terus nyekel duit akeh. Daripada nang omah yo nganggur, guys. Ora enek wong tuwek durung ra duwe, penen kene mayoritas yo kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Benar. Jangan kotor guys. Jangan kotor. Nek mbahku ndek kaya ngene iki jangane sekone liwet. Ngono wis enak banget. Kalian sudah sarapan belum guys? Sarapan mbek kerongkongan. Enak dagingnya. Makanya yang toko guys, toko yang tak ngomong juga lho. Karyawane loro prei kan balik nah. Hari tinggal satu terus golek uangnya kon golek kene ndelane kok yo. Enek bocah gelem yo. Dicobalah jenenge mergene ngono ki guys. Hitung-hitungan. Yo rada suwe cara mono, paling yo seminggu 2 minggu lah lagi pinter kabeh. Apal. Apaan guys? Sapane yang ini iki nggone blok-blok.
Sarapan sampean nganggo apa hari ini? Apa Pak? Balong. Sarapan akan cangkem. Nganggo cangkem, akan cangkem. Lah mas sarapan mbok apa yang sarapane nganggo cangkem. Sarapannya nganggo cangkem. Ya iya lah apa nganggo apa dengkul. Bu yo enek-enek sarapan mbek dengkul apa yo Lah enek. kowe yo bener Pak Amel. Sarapan mbek apa cangkem lho. Nek mangan gak mbek cangkem mosok dengkul. Astagfirullahaladzim. Langsung rumput di longkas. Dek, airnya patenin dok. Tarik sediluk tok mang. Banyune pateni. Gak krungu ngono. Nggih nganu ngentas kalau. Wes sak menawa guys ya kontenku. Mas supporte matur nuwun, jangan delok komen subscribe, kurane selasa kata omongan sing gak genah. Engko sampean tonton simak, muga-muga sehat selalu kanggo semuanya. Lancar rezeki kabeh. Dipenakno uripe. Sekian dulu dari saya, nantikan vlog berikutnya. Bakal ada keseruan apa meneh ya. Matur nuwun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sik lur ya.